ing samudra awito denceng-dencengan Marekudara durung nganti rampung nggone pun kakang nampa pengendikane Koko Prabu Ndrawati apa dene Koko Prabu Mandura iku ana sawijining nalindra ingkang sowan mangka tanpa tinimbalan nitik busanane nalindra saka tlatah Sabrang nyanyi markakanggo kakitakonono wikatine opo yen pancen becik wigatine nglungguh laksana minangka nalindra Ngamarta nanging mung bakal ngebutek banyu bening ana negara Ngamarta aja melu-melu tak bupake ndase aja kaya ngono kabeh kesel Werkudara sareh Nyai aja kebrananing kaya ngono kuwi mbok aja emosi to lenggau kang prayoga sareh sabar yo pisanak sampun kinten kula tumangga yekti sepisan kula manuk panjenengan kok nalindra saking pundi sinten jujulukipun pisanak paduka menika saking pundi ketitik busananipun nalindra pisanak nggih kulo name pasang kalimat abet nek dene nglodoni dipawen tangan tuwa sinuwun kelintepaken tulak manu mantra paduka wiji dhateng sanipun ingkang abdi sewu kalepatanipun ingkang abdi Tadawadana kepareng kula ngaturaken sembah sumuga pangabdi kula kunjuk sandhaping pepodo paduka ngarsa paduka Gusti kula Sangata inggih kula tampadhek tampi dawa sami-sami panjenengan menika nalindra saking pundi pisanak ingkang sudi mestani dhateng kula awon tanpa wani kula menika nalindra wimping saking negari Bata Sarembak ingkang sudi mestani dhateng kula menika Prabu Hamsa inggih Prabu Kamsa nami alit kula menika Giring menika nami alit kula menika Raden Giring menika nyuwun pangapunten menawi kula kepareng badhe nyuwun preksa menapa paduka menika ingkang jejuluk Prabu Puntadewa inggih kasinggihan mekaten pisanan mboten wonten kalih kula pun nalindra Ngamarta Prabu Puntadewa inggih Prabu Darmakusuma walah dalah inggih wah menawi ngaten mboten sisih mangke kula ngraya-raya kekalangan Malaya upaya wonten pundi dunungipun nalindra Ngamarta Prabu Darmakusuma sareng kula tambuh-tambuh lan para kawula jebul pinanggihipun negari Ngamarta menika mriki papanipun lan kanugrahan dene kula saged pinanggih kaliyan nalindra Ngamarta Prabu Darmakusuma inggih pun Prabu Puntadewa waduh boten nyana babar pisan kawit panjenengan wonten negari kula menika nalindra kakondhang kawenang-wenang kadang kula wonten negari kula menika dipun dadosaken nalindra nanging sedaya para kawula menika sami kedanan kaliyan nalindra Ngamarta sami kepengin nulak dhateng tingkang amaripun lan nulak dhateng wewatekanipun Prabu Puntadewa menika kula wau inggih kula sumanggaken dhateng sedaya para kawula panjenengan sinuwun Prabu Hamsa inggih amargi jagat menika sampun dados waseksen miturut kondhangipun Prabu Puntadewa menika nalindra ingkang aludira seta
sampun maneka wujudipun Brana Picis Prabiya nadyan sugeng panjenengan kok dipun suwun dening yantun sanes menika kinarya kabagyane wong liya panjenengan badhe ngiklasaken piyo mboten wonten saged menika ingkang pambeganipun kados Sinur Prabu Darma Kusuma mila persasat tujukan Ngasari kepaning Samudra Madu manah kula menika saged pinanggih lan paduka Gusti kula Sang Nata Prabu Darma Kusuma inggih pisanan sumangga anggenipun badhe mestani nanging kula mboten rumaos sami ingkang paduka ngendikaken lah menika sae Sinur menika malah sae malih Nalendra kang watekanipun sae bebudi walaksana ning boten rumaos menawi panjenengan kok gadah pambekan ingkang luhur menika tegesipun tiyang ingkang boten kepengin cemongol-congol kemetok-ketok wonten ing sesampun tiyang nuwun sewu ingkang inggil wingking paduka menika sinten inggih menika rayi kula Satrenja Dipati Raden Werkudara inggih Raden Bratasena menika inggih mekaten pisanan walah dalah tobat seneng kula jamak-jamak nadan wonten gari kula menika sampun majan gambaripun Raden Werkudara menika kula pajang wonten ing kamar kula wonten ing kamar mandi kula pajang menika saking kula ngefanipun kali Raden Werkudara kangge kula kepi-kepi lan kumajaru remen sanget kali Raden Werkudara sak menika sampun abajeng Raden Bangsawi kula ngaturaken sembah marti kula kunjuk sandang kula dumaduka Raden Werkudara ya tampa waduh piyantunipun Sengguru mekaten bisa ngrasa medeni nanging malah katon baguse kaya Purnama Dyadari bayu ingkang salajengipun sinuwun kanthi kula sampun ngaturaken sembah marti kula kunjuk sama duka Sang Nata Prabu Darma Kusuma mila ilanana kula badhe ngaturaken napa ta wigatosipun dene kula keraya-raya sowan wonten negari Ngamarta inggih Prabu Hamsa monggo kula kuli paring pangandikan kula nedya midhangetaken ingkang petela menggah menapa ta wigatosipun rawuh wonten negari Ngamarta inggih ingkang sepisan kula ngaturaken bekti ndungkap angka kalih sowan kula menika namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng paduka Gusti kula Sang Nata Prabu Darma Kusuma kacara sing ngasta pusaka tanah Jawi ya menika pustaka Jamus Kang Jimat Kalimasada menika Nalendra ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma mongko mugi dados ngawunikan sinuwun negari kula Mbata Sarembak menika sampun wonten tigang candra ingkang gandhi samangke menika kados nampi welas ing Jawata kados nampi pagebluk Mayangkara sareng kula mengsah semedi kula nglampahi bratos nglampahi tapa brata wonten sasmitaning Jawa ingkang kula tampi bilih negari kula saged malaya to Jati kateman malaya para kawula wangsul gesang kados wingi menawi negari kula mboten nama ketang namung telung kedheping paninggal inggih menika linenggan pustaka Jamus Kang Jimat Kalimasada mila diwaji sowan kula wersa Sang Nata Prabu Darma Kusuma menika wonten sukalilaning penggalih kepareng paduka maringi ngampil pustaka Jamus Kang Jimat Kalimasada kinarya nambak rengkaning praja ing negari Mbata Sarembak kula sowan menika namung badhe nyuwun ngampil pustaka Jamus Kang Jimat Kalimasada ewadene kula sampun sangu bondo Prabeya Mas Picis Raja Brana Mutiara Jamur Dergeni ingkang pinten-pinten pethi cacahipun kula menika Nalendra sugih ingkang pinten-pinten pethi cacahipun kinarya samantampa menawi paduka paring dawuh pustaka Jamus Kang Jimat Kalimasada menika badhe dipun sadhe reginipun pinten kula aturi paring dawuh kula badhe mbayar utang mboten badhe kula cicil kas menawi badhe kris kula pisahan bangipun menapa lajeng nomor rekeningipun pinten kula menika mboten badhe kula cicil
Pamekan watak kula ngaten menika margi jagat kula sampun dados paseksen kula menika ratu ingkang sugih blegedu basan seprapat jagat wanda donya menika kagunganipun ingkang abdi pun Prabu Amsa menika menawi dipun sadi nanging menawi paduka nyuwun lintu menapa kemawon wujudipun menapa kula aturi paring dawuh menapa nyuwun dipun lintoni tiyang gajah saking Kamboja cacah 100 dosa badhe kula saosi menapa nyuwun lintu wujud kapal kula aturi paring dawuh menapa paduka nyuwun lintu kenya sing ayu-ayu tutase muda tumaruna mangke kula padosaken wonten negari kula menapa paduka nyuwun sindhen sing ayu-ayu wonten negari Boto Sarimbak badhe kula caosaken Prabu Darmangsuma sinten napa nyuwun Nyi Dasmiyati menika kenya ingkang ayu wonten negari kula Boto Sarimbak menika badhe kula caosaken kula caosaken paduka Gusti Sang Rata Prabu Darmangsuma menapa dipun sewa nyewanipun pinten badhe kula sumbadani menapa hitungan jam menapa hitungan menit menapa hitungan detik badhe kula sumbadani badhe kula bayar kontan mboten badhe kula cicil nanging sinuwun menawi kula menika tumbas kula lintoni titian kula sewa mboten dipun maringaken paduka wal sarta gondel kula nyuwun pangapunten tinimbang kula wangsul samangke kula dipun susukan para kamula wonten negari Boto Sarimbak tinimbang kula wangsul ing samangke dipun ecek dening para kamula kula alung pecah gesang kula aturaken wonten negari Kamangka pangesipun menawi paduka mboten maringaken utawa jamus pangjaman kalih wasada kula suwun kanthi sae-sae mboten dipun maringaken kula nyuwun pangapunten paripaksa kedah kula rebat sarana peksa anggenipun kedah sarana perang kula mboten badhe miris sebab bakal nyumurupi muncrating Maros Dewaji Nyai Sena kalinganipun Kakang Brebeg krungu swaraning Nalendra iki Yayi Wangsulana Dimas karo Kakang piye monggo tak wangsulane Amsa wonten paring dawuh Raden Werkudara yen kowe lambung saka Camus ngaji Makali Masada mara rumangsa kang dadi dawuhku yen kowe lembung karo Kuntadewa kuwi kleru lho lentunipun wonten pundi Raden lentunipun wonten pundi marga wis ana sesasi iki sing duweni pustaka Camus nang Jimat Kalimasada dudu Kuntadewa ajeng sinten Raden ajeng sinten aku sing duweni lan nalika semono kowe ngandhake arep tuku pira manut senengku ora karo-karuan wis tak iderke nang pasar pajangan nang kene tulung dina ora payu-payu wujude pustaka Camus nang Jimat Kalimasada lho menika estu Raden ya tenan menawi ngaten pustaka Camus nang Jimat Kalimasada badhe dipun sade panjenengan wadul lajeng reginipun pinten Raden reginipun pinten kula aturi paring dawuh kula bayar kenceng menawi 100 badhe kula bayar 150 menawi 200 kula bayar 400 menika watak kula kula menika menawi tumbas kula luwih nanging menawi bayar rombongan wiyaga menika kula longi aku nak jaluk Raja Dwi Wijes Raja Brana lho paduka lajeng nyuwun menapa nanging wiwit cilik biyen tekane gedhe tekane tuwa nganti saiki aku duwe pepinginan sing durung kelakon lho gadah pepinginan menapa paduka Raden Werkudara menika gadah pepinginan ingkang kados pundi aku kepengin dolanan Mataraja napa niku aku kepengin dolanan Mataraja menika tegesipun kados pundi aku kepengin dolanan Mataraja mripat to niki ya pancen mripat Pak
panjenengan sampun kuatos niki sampun lawang wonten rombongan kang kula incim wiyaga tening boto sarembak badhe kula culik matane saben-saben wiyaga angger ngenom ora tau bener kancane gemareng malah micek menika badhe kula aturaken dhateng Raden Werkudara mripat kalih Raden Werkudara mripatipun badhe kula culik setunggal-setunggal badhe kula caosaken Raden Werkudara terus pundi Raden dudu mata rajane kancam lho sanes rencang kula dudu lajeng sinten Raden nek mata raja sing nang ngarepanku kaki aku pengen dolan mata raja sing nang ngarepan Pak Iri panjenengan ngendika Kang Sekica mata raja sing wonten kajengan panjenengan niku ateges kula ya pancen kaya mengkono matamu tinggal ngene pustaka Jamus Kalimasada karep wah bangsat elek Raden jajaran tukang iblis lanang bangsat elek matra tamatiku ora ana wong sing wani ngrasani karo Prabu Hamsa lha kok tekan kene diutek-utek mripatku kepalku ing atase ngarep nyilih pustaka Jamus Jimat Kalimasada kok kotokane nyawa dadi wong picak ora ngono dalan bangsat kuwi Raden gedhe cilike sampean nantang karo Prabu Hamsa ya ngono apa piye ya pancen kaya mengkono ya syukur aku pancen kaya ngono ayo yen pancen arep nyilih pustaka Jamus Jimat Kalimasada sepalan pundak kiwa teng Bratasena boyongan pustaka Jamus Jimat Kalimasada Babu Raden Werkudara dikira wong loro saben terus sakurupan Hamsa banget ratu sepete ngono piye arep kowe satra kondang kawenang-wenang digdaya ning ngendi papan wong terkatik den jagawa sing jero bathara sing kandel tak enteni ora alon-alon negara Kamarta ayo Kakang Mubi jumbuh kawan penggalipun kakang nalika semanten kakang rembug babagan saji korban ya lan aku malah takon karo kowe yen pancen ana nalendra sing patahe angkara budine Candala kowe Pandhawa aku sing bakal nggondo tangane ngricuk sikile yen ora ana sing mentor mateni tak patenane supaya sesaji raja saya bisa kelakon Werkudara ngene kowe tak kandhani Hamsa iki mau sejatine niate ora kok nyilih pustaka Jamus Jimat Kalimasada nanging mung kepengin ngrangket Ratu Ngamarta dasar ngopo Prabu Hamsa kae janjane kongkonane Nalendra Giri Bajra jujur Prabu Jarasandha ana panunggalane kondang mandang pun kakang wis krungu Hamsa kuwi duwe dulur enom ya kuwi jenenge Dimbaka kuwi Ratu Sekti Mahambara lan digawi dening Prabu Jarasandha Giri Bajra kudu iso ngrangket Ratu cacahe 100 kok sing tak kandhake ning arep mau mongko tekan dina iki Prabu Hamsa kuwi wis ngrangket Ratu cacahe 97 tak kandhani kena ngopo tak ngrangket Ratu cacahe 100 mergo ngene Jarasandha bakal anake sesaji Ludra tegese sesaji kunjuk marang diwane Angkara Murka wondene Ratu 100 mau bakal dipekakak dibeleh dening Prabu Jarasandha kinaro syarat srana sesaji Ludra manungsa kepancingan iblis
Joro Sandro bakal wani bekaka ratu santos sing tanpa dosa lan ngene Joro Kudoro 97 ratu ingkang dirangket dening Pragamsa iki mau wis direbokke ing pakunjaran Nalendra satus bakal dipatani kabeh dikel glune terus sirahe diobong ana ing dene patunon dene kurange telu kang durung bisa kerangket ya kuwi siji Ngamarta loro Ndarawati telu mandhok iblis lanang kok ora ngomong mau misalkan lah kok ora ngomong ket mau nek ngomong ket mau nang kene Hamsa tak jejeki matane tak ada kowe nyepelke karo Baladewa wah Hamsa arep ngaraket Ratu Mandura arep ngaraket Ratu Ndarawati Ratu Ngamarta ayo tanding karo Baladewa jejeki tukak jampemu kowe kakangku Werkudara piye lara atiku lho dipresake Pak nek lara atine ya dipresake disuntik apa pun kakang sing kudu nyuntik aja guyon mekan sebabe apa sebabe apa lah kok siap lara ati lah kok gampang lara ati lho wong siap iki gagah gedhe dhuwur blongah kaya ngono sing nantang Hamsa aku kok sing cenanangan Baladewa ngremehke karo Werkudara dikira-kira wis ora satriyan dadi grojokan guyon dadi tangisan pokok prabu ben perang karo Hamsa mengko kowe tak mani dalan males lorokan ning atimu tenan apa ora iya pun kakang ora bakal ngapusi kowe ora pitan jempol karo kakangmu ora kok wis to mengko larane atimu pun kakang sing nambani yen ana apa-apane pun kakang sing bakal nambani dekengamu iku sak kandhane yo aku nek arep manut nyanyi kula tak nyuwun pamit Tumunten kula paranka disamake guru minum dal pasiwakan maranata sagung para prajurit supados samake saged anambak lampahipun Prabu Hamsa lan Dinoko kula wau. Inggih kula sumanggaken Koko Prabu. Karo kakangku aku njaluk pramit. Ndereke Kresna kakangku Koko Prabu. Kula ki badhe nderek tundhaipun Koko Prabu Ndarawati. Yo nyanyi. Sing do ngati-ati aja kaya bocah cilik kok jangan kok gugur.